ora rampung malah bacut entek petang gelas candrane kaya catur wanara rukem catur papat wanara kethek utawa kewan sing gaweane mere sing gawa tas kose ta kose rukem tegese wowoan kaya kethek sing luru wowoan suarane ting cruet ninggaling tata krami bengak-bengok pisuwe bindil nggih terus petang gelas ora rampung kok malah entek 5 gelas candrane kaya panca sura panggah panca kilima sura wani panggah wis ngarani karo sapa wae tanpa duwe rasa ewuh lan pekewuh apa kira-kira tinemu ing nalar mlebu ning akal ing atase kabar semebar warta rata lamun ta Rama Prabu wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu Yogi Prabu Salyapati nandang gerah nandang raga ilange kelawan keris Kyai Udan Mas dadi srana peteng ning Mandaraka. Lah kok anak ratu malah jengklekan turut dalan iki karepmu piye? Kudune kan nggih conto, nggih tepa tuladha tumrape para nom-noman ing Mandaraka, ora kok banjur nabrak aturane agama, nyingkur karo wewarahe para kiai kaya ngono kuwi. Kowe ora pantes dadi anake ratu yen patrakmu ngumbar maksiat kaya ngono kuwi. Mangkahang grosok sekumbar blindo ketara bumi onking umaludok guntur tato wong nuding nika ketok ngelek-elek wong liya ning jane ngelek-elek karo awake dhewe. Merga driji siji nggih nuding wong liya sing papat ki nggih nuding awake dhewe. Sampeyan nuturi kula monggo, sampeyan ngandhani kula monggo, ning mangilu karo gitok sampeyan. Kula ngerti sakniki sampeyan dadi Sultaningrat Oboring Jagat titise Bathara Wisnu niku lak sakniki. Apa ora ngerti jaman nom-noman riyen jenengan niku. Nom-nomane Kresna jaman Narayana niku napa kula manggep mboten ngerti. Randal sing ra enak iwake niku Narayana. Titir lor ana begal-begale Narayana. Kidul ana copet-copete Narayana. Lor ana kampak-kampake Narayana. Etan kulon geger ana maling-malingi Narayana. Molimo riyen mang tindake. Madak madon minum main maling sampeyan wis budaya pendak dina. Paradene semuci suci. Sakniki mang jujur, sakniki mang prasaja aja ngapusi kula takoni mang jawab sing bener. Bakul suweke sing mang tengipun pinten mawon? Pinten mawon? Yaki. Karepe dhewe cangkeme muni sing ora-ora. Ora melek mripate. Iki Oboring Jagat Sultaningrat sing Bathara Wisnu. Kok adake ngetengi bakul suweke. Ora trima rasane atiku. Iki sesembahanku Nata Agung Darawati pundi-pundi karo wong sak negara yen mlu jagat iki kabeh padha ngurmati. Muni sing ora-ora. Ratu Gung Binathara ngetengi bakul suweke. Aku sing ora trima. Iki titesi Sang Hyang Suman dewane kabagyan. Parandene ngetengi bakul cangkemmu menengo. Burisrawa muni pisan kuwi ping 1000 ora. Neng ndi dek? Ngantem. Ora tak perintah ngantem tek ngantem. Mboten kiat panas dodo kula. Nang pinarak ingkang prayogi. Ning aja nganti kok patene. Kula ngerti negara. Sapa? Sing bakul pingkirno Kyai. Ayang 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 Agung Rambuyung